Maka saya sering sampaikan, kalau lebaran itu hanya tradisi, semua orang boleh ikutan. Bodho niku namung budaya, sinten mawon angsal nderek, tapi tidak semua orang berhak mendapatkan Idul Fitri. Kalau lebaran itu hanya tradisi, siapa saja boleh ikut. Bodho niku budaya, sinten mawon angsal nderek, mboten dilarang. Najan Ramadan babar pisan ora poso, angsal nderek bodho. Nderek bodho ning ora tau poso. Kuwi padha karo ana wong lanang nganggo sabuk ning ora kathokan. Penting pundi sabuk kalih kathok? Nggih padha pentinge. Ning jeh luwih penting kathok. Wong nganggo kathok najan ora sabukan iso kok. Yen kegeden ya dipincuk. Tapi nganggo sabuk ora kathokan. Nah, siapa yang berhak mendapatkan Idul Fitri? Hanya orang-orang yang lulus, sukses menjalani proses Ramadan. Tandanya apa? Tandanya adalah Syawal. Mila bulan sesudah Ramadan kasebat Syawal niku artosipun berkembang dan meningkat. Setelah menjalani proses Ramadan, bulan Syawal dan seterusnya ada peningkatan kualitas diri, bukan peningkatan berat badan, Bu. Ada peningkatan prestasi ibadah. Kula sering gambarake, sebelum Ramadan niku bulan-bulan uler. Uler niku binatang sing manfaat napa ngrusak? Manfaat napa ngrusak? Sae napa awon? Mula mboten wonten tiyang kok remen kalih uler. Ngerusak manggen ten pundi mawon ngrusak. Uler niku nggak ngapa-ngapain aja ngerusak. Meneng wae nempel tok niku wis ngerusak uler niku. Nempel ning godhong-godhonge rusak, rencem bolong-bolong. Nempel ning tanduran, tandurane rusak, gering, iso mati. Nempel ning kulit, kulite rusak, bergodhog. Nempel ning buah, buahe rusak, bosok. Nempel ning untumu, nek untuku ora. Untumu ya krowok, rusak. Niku uler, mulai yen ana wong kok senengane gawe rusak, ora kena dijak apik, ora gelem rukun, biasane rak diarani oh ulere. Pripun? Batur mriki wonten ulere napa mboten? Sing paling kathah RT pinten? Nah, pramila para uler-uler batur ingkang kula hormati, wulan Ramadan kala wingi uler-uler batur niki dikengken berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the ngentung. Entung niku poso, Bu, ora mangan, ora ngombe, ora rabenan. Jenengan nate ngerti ana entung rabenan. Nah, kalau lulus menjalani proses kepompong, lulus le ngentung, keluar berubah jadi kupu-kupu. Lho uler wae lho gelem poso, diangkat derajate dening Gusti Allah. Biyen mlakune gremet, sekarang berubah terbang. Ini simbol ketinggian derajat. Biyen rupane elek, sekarang berubah indah. Biyen kelakuane ngrusak, sekarang berubah manfaat, membantu proses kembang untuk menjadi buah. Bahkan wong Jawa niku uler lambang keberuntungan. Omah kok dilebokke kok uler, kupu. Kok uler, kupu niku lambang keberuntungan. Omah kok dileboni kupu, jarene arep ana tamu. Lho, ana kupu mlebu omah iki arep ana tamu iki. Duwe anak wadon wis gedhe urung ketemu jodhone, omah dileboni kupu, arep ketemu jodoh. Lho,
Nok. Ya nek kupu mlebu omah ki jodohmu meh teka. Ning ya sabar Nok, wong kupune ireng. Ketoke bojomu ireng. Ning ya ora apa-apa, ireng ra masalah, wong bapakmu ireng nyatane ya apik. Ya kuat. Tapi sayang, kathah piyantun batur menika ingkang badha ngentung sewulan Ramadan medalipun boten dados kupu-kupu malah dados codot. Oh, codote guyu. Sehingga sekarang fitrah itu apa? Ayo kita bicara tentang fitrah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama kita berangkat dari sebuah ayat Quran, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Manusia itu punya dua ilham, dua potensi. Potensi fujur niki potensi awon, dan potensi takwa, potensi sae. Fujur potensi awon itu mengantarkan proses pertumbuhan. Takwa potensi sae mengantarkan proses perkembangan. Maka supaya manusia bisa tumbuh dan berkembang dengan baik, dua-duanya baik fujur maupun takwa harus disikapi dengan benar. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, carane nyikapi ngeten. Manusia ini makhluk yang bisa berdiri tegak. Ayo makhluke Gusti Allah sing iso ngadeg jejeg niku nggih menungso. Kucing ora iso, wedhus ora iso. Nah, tubuh manusia dibatasi di tengah-tengah oleh ulu hati. Fujur itu tempatnya ulu hati ke bawah. Sentralnya perut dan bawahnya perut. Kok nopo? Ya gerayangi dhewe-dhewe. Kula wangsuli fujur niku nggene ulu hati ke bawah. Sentralnya perut dan bawahnya perut. Takwa itu tempatnya ulu hati ke atas. Sentralnya dada dan kepala. Ini potensi takwa. Di dada ada hati untuk berzikir, di kepala ada otak untuk berpikir. Yang fujur ulu hati ke bawah, sentralnya perut dan bawahnya perut. Perut maunya selalu kenyang, bawah perut maunya selalu tegang. Maka manusia yang bijak engkeng sae harus menyikapi dengan benar. Yang bawah diposisikan sebagai bawahan, yang atas ya diposisikan sebagai atasan. Jangan dibalik, bawahan didadekke atasan, atasan didadekke bawahan. Wong BH kok dinggono bokong, katok dinggono sirah. Halo. Bawahan posisinya tetap bawahan, atasan posisinya tetap atasan. Manggatekke bawahan ini isinya tuntutan, atasan ini isinya tuntunan. Maka bawahan harus tunduk dan patuh sama atasan. Tugas atasan menuntun bawahan supaya tuntutannya tersalurkan dengan benar. Allahumma sholli ala Muhammad.
Aja nganti atasan tunduk sama bawahan. Bahaya niki. Mergo bawahan ki isine tuntutan, mulane bawahan itu kerjanya menuntut, suka menuntut hak. Kalau perlu kewajiban luwih sithik tinimbang hake. Mulane bawahan ini paling seneng nek dikendangi ngono kae. Hake. Mergo senengane nuntut hake. Weteng karo ngisore wetengi paling seneng nek dikendangi. Hake. Lah, tuntunan dada dan kepala harus diisi 3 hal: syariah, akidah, akhlak, logika, etika, dan estetika. Understand? Kula le matur estetika, ngeten iki jenengan ngertos mboten? Nah, estetika niku tepunge beras ketan dijladreni kalih banyu, diembel-embel bunder, lebete diisen. Nek panganan kok ngerti. Nggih niku wau Bu, syariah, akidah, akhlak. Niki sebagai tuntunan. Orang hidup kalau mau mengikuti tuntunan pasti baik, pasti benar, pasti selamat, pasti mulia, bahagia dunia akhirat. Yang bikin manusia celaka, rusak itu karena hidupnya nggak mengikuti tuntutan, malah nggak mengikuti tuntunan, malah mengikuti tuntutan. Itu yang bikin manusia rusak. Mek nuruti weteng karo ngisore. Semua kejahatan yang dilakukan manusia itu nanti endingnya ya untuk kepentingan weteng karo ngisore. Mula Ramadan kaya ana kewajiban poso, batalke poso ki ya tuntutane weteng karo ngisore. Loh, yang membatalkan puasa kan cuman itu, memasukkan atau kemasukan 3 benda: benda padat, benda cair, dan benda gembuk-gembuk kenceng. Ngono ya keplok. Benda padat kuwi makanan, benda cair kuwi minuman, benda gembuk-gembuk kenceng kuwi sosis. Loh, yang membatalkan puasa kan tuntutan perut dan bawahnya perut itu. Maka selama Ramadan kita kendalikan tuntutan, harus tunduk pada tuntunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Panganan, minuman, apa ya? Sosis. Lah nek cara Jawa sing batalke poso kan ngotelu. Ngelih, ngelak karo mbuh ngosijine aku ora ngerti. Ayo ngompol. Lho yo nggih to. Lho, ngapunten. Makanan, wah ini sama sekali nggak dikendalikan. Wes pokoknya sembarang barang dipangan, bal gedual wes, ora peduli haram apa halal. Pokoknya kalu diuntal, kadal diuntal, asu diulu, tekek dicekek, kodok dibadok. Kagak digelak. Wih, pokoknya wes ngono kuwi lah. Lho ya toh, niku sing marake menungso rusak. Ngapa pejabat-pejabat do korupsi kae ya mergo lho aspal diuntal, koral diuntal, wesi kae, tapi wonge ora teko iki. Lah kuwi ayo nuruti weteng karo ngisore weteng to.
Itu yang bikin manusia rusak. Satu. Orang, ini orang semua ya yang datang ya. Oh ya wes. Wong kuwi nek uripe meng nuruti nafsune weteng, nilainya lebih rendah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Iya. Manusia yang hidupnya hanya nuruti nafsunya perut, nilainya lebih rendah daripada apa yang keluar dari dalam perut. Apa yang keluar dari dalam perut? Ya kuwi regane. Sehingga dia nggak akan tahu nilai. Maka hidupnya pasti gagal. Maaf, derajatnya kayak binatang. Dia nggak bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang benar, mana yang salah, mana yang bernilai, mana yang enggak, mana yang mahal, mana yang murah. Orang yang nggak tahu nilai hidupnya pasti gagal. Kenapa? Karena dia akan salah pilih, padahal hidup ini pilihan. Ketika salah pilih, gagal. Ketika salah pilih, sengsara. Alhamdulillah masyarakat Kabupaten Semarang nggak salah pilih bupati. Oh. Makanya lek wis bener apik ngene iki teruske. Timbangane kowe milih sing anyar ora cetha, milih sing anyar ora jelas. Lah kalau beliau kan programnya jelas, pembangunannya jelas, tinggal melanjutkan, menyempurnakan. Ya bertahap, wong Kabupaten Semarang ki luas. Harusnya periode beliau 5 tahun, iki meng 3 tahun setengah wis kaya ngene kok Semarang mendahniyo nganti 5 tahun kaya apa. Makanya dukung terus beliau, oke? Allahumma sholli ala Muhammad. Jangan sampai salah pilih. Salah pilih nyenyek. Orang kalau salah pilih pasti hidupnya gagal. Tak kasih contoh. Tangane jenengan sing tengen kuwi nyekeli emas regane 10 miliar. Oh, emas 24 karat murni asli kok sak gegem. Terus tangane jenengan sing kiwa nyekeli suket sak tekem regane 10.000 rupiah. Terus karo-karone tokke wedhus. Ayo, kira-kira sing dipilih karo wedhus niku emas napa suket? Suket napa emas? Emas napa suket? Dasar wedhus. Ya karena memang wedhus nggak tahu nilai, dia nggak bisa membedakan mana yang mahal, mana yang murah, makanya dia pilih suket. Taunya wedhus itu wetenge wareg. Padahal andaikan wedhus mau cerdas sedikit, ndekne kok pilih emas, regane kuwi 10 miliar, tukoke suket, entuk suket 7 kabupaten. Loh. Halo. Nah tapi wedhus kan taunya wetenge wareg. Mulane ana wong batur urip kok mung nuruti weteng, berarti wong batur kuwi padha karo jenengan nek ngomong wedhus aja karo ngingeti aku. Lho iya. Andaikan panjenengan ngerti nilaine bulan Ramadan, demi Allah panjenengan kepingin setahun niki Ramadan sedaya. Umpama jenengan ngertos ganjarane fadilai barokai, pun mboten kepingin ulan-ulan liya. Wis ora usah sawal solo besar suro sapar mulut batu mulut jumatil awal jumatil akhir Rejab ruwah poso. Nek wong kene lak ngono to le hitung-hitung. Dikongkon Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhirah, Rajab, Sya'ban, Ramadan, angel.
Ya penak Sawal, Selo, Besar, Suro, Sapar, Mulut. Batu mulut cuma tilawal, cuma lihat akhir Rejeb, Ruah, Pas. Penak ngono to nggih? Ilate wong Jawa kok. Wong ngarani mauludan ya, mulutan. Kayak enggak cara apa? Mulutan. Padahal mulutan itu dari kata dasar mulut. Lah mulut wi babun minal cangkemi wal cok. Nah ilat Jawa kok wong ridho diwaca lila, ora ridho aku, ora lila aku. Fardu diwaca perlu. Ramadan dadi ramelan. Lho wong Jawa khairun ya diunekke kirun. Wong Jawa wahing karepe alhamdulillahirabbil alamin. Ora iso andulamin. Ana wong jenenge Hasbullah ya ceruk kasbolah. Abdul Razak ya dul raja. Malah sing nemen ki ana wong jenenge apik Abdul Majid diceluk dul genjit. Lho umpama ki sing ora melu nyumbang ora usah cerewet. Gayamu kaya donatur ae. Iya. Lha kok umpama menungso ki ngerti nilaine bulan Ramadan, wong batur ki andaikan tahu nilainya bulan Ramadan, demi Allah setahun 12 bulan kepingin Ramadan semua, ndak usah ulan-ulan liyane. Lah mergo wong batur ki ora ngerti nilaine Ramadan, mila yen Ramadan meh rampung kae malah seneng. Alhamdulillah poso karek kurang 2 dina. Wonten apa mboten? Wonge teko. Ya aku ngerti kudune ireng pokoke wonge. Oh Ramadan meh rampung malah seneng. Ya mergo ora ngerti nilaine ulan Ramadan. Yang kedua, fitrah yang kedua, duribat 'alaihimul dhillatu aynama tuqifu illa bihablin minallah illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Pun kula sekedap mawon mantun ngeten mangke ning mutik tampil lagi kenaan sedelok tok. Bayarannya larang kok. Mangke tampil meleh neng. Wingi pun sareng kalih kula MNC. Niki bareng meleh. Ken sekedap tanggal piro ngono bareng meleh ngono. Padha larise. Manusia akan selalu ditimpa kehinaan, akan selalu sengsara, tidak akan selamat kalau dia nggak mampu menjaga hubungan baik dengan Allah dalam jalur vertikal dan menjaga hubungan baik dengan sesama dalam jalur horizontal. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi fitrah yang kedua, nggih sae kalian Gusti Allah, nggih sae kalian sesami gesang. Ya hablum minallah, ya hablum minan. Semangat, ya hablum minallah, ya hablum minan nas. Oke, ajaran agama Islam niku sedaya ngoten. Lek mboten percaya tak buktekke. Ayo. Al-Qur'an niku pedoman utama hidup kita, diawali dengan suratul Fatihah. Niku isine muji nang Allah, ndonga nang Allah. Niku simbol hablum minallah. Al-Qur'an wi terakhir qul a'udzu birabbin nas, berarti simbol hablum minan nas. Sedaya ngoten Bu. Halo. Salat wi dimulai niat bareng takbiratul ihram. Allahu Akbar, mengagungkan Allah, simbol hablum minallah. Terakhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi, noleh kanan, assalamualaikum warahmatullah, noleh kiri. Niku kan mendoakan kanan kiri, berarti simbol hablum minan nas. Halo, dirungokke to? Mula ayat Quran ini kapan nerangno aqimus sholah, dirikanlah sholat, hablum minallah, gandengane mesti wa atuz zakat. Zakat niku hablum minan nas. Sedaya ngoten Bu, sedaya sampai haji, umroh nggih ngoten, dimulai dengan ihram. Niku simbol
hablum minallah, nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, nawaitul hajja wa ahramtu bihi. Niku hablum minallah. Terakhir tahallul, mencukur atau memotong rambut kepala. Hablum minandas. Lah yo ndase nas. Mula ana wong hubungane karo Allah apik, tapi nek kalih sesami gesang kok awon, mboten cekap niku, mboten diterima karo Gusti Allah. Oleh salate khusyuke masyaallah, usolli. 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 Oleh takbiratul ihram nyengkah-nyengkah sendakepe mlungker kaya urang digoreng. Saking khusyuke Bu, Allahu Akbar. Oleh maca fasi kabirul hamdul katsirun inni wajjahtu wajh mulat niku hablum minallahi apik, tapi mangke mudhun king masjid nyolong sandal, berarti hablum minan nasi elek. Wonten apa mboten? Wonge teko heeh kae wonge napa kae apa ndepis nang pinggire pager. Wala zikir masyaallah mantepe. La ilaha illallah. Iki hablum minallahi apik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ning duwe utang tanggane ora nyaur. Berarti hablum minannasi elek. Wonten apa mboten? Wonge teko. Manggone nang ngisor apa ning panggung? Wedok apa lanang? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine putih apa ireng? Sing endi wong? Sarung lengan panjang, peci ireng, yo. Loh, ngapunten kuwi jenenge rungokne to. Wah, le maca Quran yo fasih tapi sik nganake duit, ngutangi cicak bayare bajul, ngutangi dom bayare cagak listrik. Batur wonten mboten sing tukang nganake duit? Woi, lek dalil pinter, qala ta'ala qala nabi, tapi karo tangga ora rukun ming gara-gara beda pilihan capres cawapres. Wonten apa mboten? Wonge teko. Wedok apa lanang? Manggon ning ngisor apa ning panggung? Nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine putih apa ireng? Wonge lungguh apa ngadeg? Ora enek kok sing ngadeg. Aku tok. Lho berarti maksudmu aku no? Matur suwun. Nah, tak sawat salon siji-siji kok. Niku berarti lho hubungannya kalih Gusti Allah apik, tapi kalih sesami gesang elek. Atau sebaliknya, oh karo sepodo-podo ki jan apik, sareh sumeh hajar serawung nyedulur membaur gerapyak semana apian seneng tolong ning ora salat. Wonten apa mboten? Alah ora ana panggung iki wonge. Ayo nokono kale, kale. Medongkrong nokono kale. Kok panggung terus? Nah, malah Bu, semua ibadah mahdhah, ibadah ritual sing hubungan kalih Gusti Allah niku mangke hasile kangge muamalah supaya sae seserawungan kalian sesami gesang. Salat niku nek bener tanha anil fahsya'i wal mungkar, perbuatan keji mungkar nyingkrih kabeh, berarti kalih sesami gesang apik. Poso wah kuwi yen bener punya empati, punya kepekaan sosial yang tinggi, dengan lapar, haus, dahaga, capek, payah, menderita, ini bisa merasakan bagaimana jadi orang miskin. Makanya dia akan punya belas kasihan dan kepedulian serta suka membantu orang-orang miskin. Sosial. Halo. Zakat itu jelas bagi-bagi, sosial, semua. Haji kalau mabrur itu fala rofasa wala fusuqa wala jidala, orang untuk ngomong kotor, orang untuk berbuat
fasek elek ora entuk padu gegeran. Lho kok apik karo wong. Ora digatekke kok. Lanjut mboten? Bahkan urusan itu ada dua. Tirokke nggih. Pertama disebut God relationship bareng. Ngapunten Pak Bupati tak bahasa Inggris ben mumet wargane jenengan. Yang kedua namanya human relationship. Bae mek mangap-mangap tok. Urusan itu ada dua. Jadi yang pertama saya katakan God relationship ini hablum minallah. Urusan dengan Allah. Kalau human relationship ini hablum minan nas, urusan dengan sesama manusia. Para jamaah, urusan dengan Allah itu bunia alal musamahah, dibangun atas dasar kemudahan dan kemudahan. Urusan karo Gusti Allah kuwi gampang. Nah, urusan dengan manusia itu bunia alal masyaqqah, dibangun atas dasar kesulitan. Urusan karo menungso kuwi angel. Halo. Urusan karo Gusti Allah kuwi gampang. Urusan karo menungso mboten percaya. Ayo. Salat urusan kalih Gusti. Salat niku menghadap Gusti Allah merintah, hei wong batur menghadap ning aku, hei wong lanang batur salat menghadap ning ingsun. Jere Gusti Allah ngono, wong batur salat madhep nyang Gusti Allah, sarungan tok wi diterima. Sarunge ngepir cap mangga. Ora klamben, ora kaosan, ora katokan. Sarungan tok, pokoknya udel mengisor, dengkul mendhuwur ketutupan. Cukup mponan diterima karo Gusti Allah. Ayo cobi Bapak jenengan sowan menghadap Pak Bupati. Sarungan tok, ora kaosan, ora kelamben. Kira-kira diterima napa mboten? Mungkin Pak Bupati nrimo tapi ajudan-ajudane Satpol PP-ne ditendang sampean. Soalnya sampean dianggap wong edan. Lho berarti urusan karo Pak Bupati luwih angel timbang urusan karo Gusti Allah. Lho, kandhane urusan karo menungso ki ruwet. Urusan karo Gusti Allah gampang. Sampean salat anggur wis mulai niat bareng takbiratul ihram, Allahu akbar. Entul-entul jadi tuli-guli gendut-gendut. Tangi cerekal yo entul-entul jadi tuli-guli gendut-gendut engko terakhir gobek-gobek ngono. Salam. Cukup beres, ra usah ceklok. Ora usah tanda tangan, ora usah absen. Ora usah LPJ. Lah sing butuh ceklok, butuh absen ini kan urusan karo kepala dinas. Ruwet. Urusan karo Gusti Allah ki gampang kok. Gampang. Sampean haji, tak dongakne sing nang kene iki muga-muga iso rono. Tanganku lho arahe nondi wong rono kok mbok amini. Apa nyang merbabu kono wae. Mestine lak mriko amin, aku rono kok wek. Tak dongake iso umroh. Aku ra wani ndongake haji, soalnya abot saiki syarate. Sing paling abot ora duit, as-sabru bil antri. Gek ngantrine 40 tahun lho. Sama yo ndek duit akeh, tapi yo eman cara nggo budal langsung kuwi 600 juta. Potonganmu yo eman. Hajimu yo haji sing ngantri 40 tahun kuwi kok. Padahal ana sing sakjane cepet, tapi nek potonganmu eman. Kados Pak Bupati sian kalih kula niku haji langsung berangkat, bayare larang. Langsung berangkat, ya ora eman kok. Makane dadi bupati. Tak tirakati no kono. Ayo cobi sampean misale duit-duit 600 yuta, ditawani nggo haji langsung mangkat karo ditawani sawah, milih ndi? Mulane rupamu kaya galengan ya ngono kuwi. Nesu ya ben kok.
Mulane aku ra wani ndongake sampean haji kok dianggap dongaku ra mandi. Nek umroh kan masuk akal. Wong haji ku pokoke angger wis njukuk mikot ihram, kok tekan kono tawaf, sa'i, wukuf, mabit ning Musdalifah ning Mina balang jumroh, tahallul, beres wis. Gampang urusan karo Gusti Allah. Lah sing ruweti urusan karo menungso to. Ngurus KTP, kartu kakak, terus buku nikah, akte kelahiran, paspor, visa. Lah iya. Lha kuwi lak urusan karo menungso to. Allah ora urusan karo visa, ini ora urusan Gusti Allah. Sing angel iki urusan karo menungso. Urusan karo Allah kuwi gampang. Enek maling, endi mau malinge ya? Maling ketangkep terus dilaporke polisi. Nah, Kapolsek. Maling ketangkep laporke Pak Kapolsek polisi. Lha iki urusane karo Gusti Allah, maling iki kapan tobat tenanan. Ya Allah Gusti kula kapok, Gusti kula tobat, saestu kula getun, kula tobat Gusti, kula mboten baleni melih Gusti. Beres diterima karo Gusti Allah, najan kapan-kapan baleni meneh. Diterima karo Gusti Allah. Tapi apakah pemeriksaannya dihentikan oleh Kapolsek? Loh, urusan karo polisi ki ruwet. Kalau nggak terima silakan turun panggung. Ya karo Pak Kapolsek ya nggak mungkin Pak maaf Pak, saya tobat Pak, saya kapok Pak, saya tobat Pak, terus sama Pak Kapolsek ya udah tak ampuni, terus dilepas dihentikan pemeriksaannya ngono. Ora iso. Loh, ini undang-undang, ya aja nyalahno polisi. Undang-undang kalau delik laporan sudah diajukan harus ditindaklanjuti. Kowe kira ngerti dunia polisi kok nyalahke polisi? Itu tugas, itu undang-undang, nggak boleh dihentikan Pak Kapolsek terus, meskipun dikei duit jangan dihentikan. Tak antemi siji-siji kok dijak ngaji kok iki piye karepe ngono. Dikandani urusan karo menungso ki ruwet kok. Mulane ki lho pentinge halal bi. Lho sampeyan urusan karo Gusti Allah pokok taubatan nasuha, selesai kok. Istighfarun bil lisan, ki lesanmu nang istighfar. Kalau kamu nggak tahu lesan itu cangkemmu itu loh. Itu nang istighfaro. Jadi itu nang segera istighfar. Wa nadamun bil qalbi, hatimu menyesal, nyesel. Wa tarkun bil jawarih, anggota tubuhmu meninggalkan. Selesai udah, itu urusan sama Allah udah wes beres. Halo. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoknya getun mulane ngene. Kita kasihan sama orang yang ahli maksiat, tapi lebih kasihan lagi kepada orang yang ahli taat. Kenapa demikian? Sebab malah aku ra digatekke perkara ngingeti wong. Nggih. Monggo. Mangke rumiyin tesih wonten niku. Niku jelas wong penting. Yang ngono kuwi nek wong pentinge dikawal. Lah nek kowe ya sak ngelempoh-ngelempoh ngono. Kowe ambek ndokres-ndokres sapa sing arep ngawal dirimu? Ambek kluyur ya ora ana sing gagas. Mulane to dadi wong penting. Lungguhmu ya nang dhuwur ngene iki nek penting. Kowe ora penting ya ngelempoh-ngelempoh ngono kuwi. Terima-terimake nasibe wong ora penting ya ngono kuwi. Halo. Urusan karo Gusti Allah kuwi gampang. Bahkan ya urusan karo Gusti Allah kuwi nek kres ambek urusan karo menungso
sing dimenangnone iki urusane menungso Bu. Tak baleni. Urusan sama Allah kalau crash dengan urusan karo menungso, wis sing dimenangno urusan ambek menungso. Gusti Allah ngalah. Nyun ngapunten. Salat duhur niku ten nggen kula 4 rakaat. Ten mriki pinten? Ayo wis padha berarti. Mbok menawa apa-apa larang terus mbok suda rakaate. Lho sampean salat duhur rak 4 rakaat to. Kuwi urusan karo Gusti. Ha wis. Saiki ana wong batur kok lunga ning gone Jakarta. Ngopo rono? Blonjo kanggo kepentingan pribadi. Lho ngono ku Gusti Allah ora meksa. Wis zuhur kudu 4 rakaat. Mboten, he wong batur kowe iki lunga ning Jakarta. Nggih Gusti. Kesel apa ora kowe? Nggih kesel. Ya wis zuhurmu 2 rakaat wae. Ngalah Gusti Allah kuwi. Engko asar wis jek kesel. Nggih Gusti. Ya wis asar ora usah 4 rakaat, 2 rakaat wae. Lho kuwi sakarepmu mbok acak wektune, mbok lakoni nanggone wektu zuhur ya kenek, mbok lakoni nanggone wektu asar ya kenek. Zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, mbok dadekke siji ya kenek. Lho gampange ngono Gusti Allah. Banjar kok sek riwar iki ngawal sapa neh to. Dilanjut mboten niki. Jadi urusan karo Gusti Allah itu gampang kok. Halo. Ayo saiki sampean urusan pajak misalnya. Pajakmu kudu mbok bayar 1.250.000. Mari ngono to sampean ngomong. Kula mboten gadah dhuwit, gadah kula mek 100.000. Diculke? Kandhane urusane mbek menungso ki ruwet. Kok iso ora kabar-kabar piye? Lha iki gaya tak kabari to jenenge. Bahkan ngono, urusan dengan Allah kalau digugurkan karena sebab ini kembalinya manfaat untuk manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Urusan sama Allah kalau digugurkan karena satu sebab ini kembalinya manfaat untuk manusia. Puasa urusan dengan Allah, betul? Saiki ana wong sepuh ora kuat poso, kuwi tebusane mboten istighosah, mboten yasinan, mboten tahlilan, tapi bayar fidyah berarti beras dipangan wong, manfaate kanggo wong. Padahal iki urusane urusan poso lho iki. Ana wong haji nganggo dekne nglakoni haji tamattu utawa haji kiron. Alah serang-ngira ngerti, tak terang ngene iki serang-ngira ngerti. Wong kene iki ayu-ayu tapi ono. Positif kok. Utawa misale ngelakoni keharamane ihram. Ya ngelakoni larangan ihram. Loh, kuwi urusan karo Gusti Allah lho haji kuwi. Ngono ku tebusane ora kok dikon yasinan, tahlilan, mujahadah ora. Dam. Lah dam kuwi wedhus digorok daginge kanggo menungso. Allah ngalah. Dadi urusan karo Gusti Allah kuwi gampang. Ayo ngomong ora kabar-kabar. Urusan karo Allah itu mudah, urusan sama Allah itu mudah. Maka kalau dipermudah Allah marahnya luar biasa. Iki lho endinge iki lho sing nutuk ndasmu. Ya karena urusan sama Allah itu mudah, kalau dipermudah Allah marahnya luar biasa. Kamu kalau sholat nggak mampu berdiri, ya nggak usah berdiri sambil duduk. Loh gampang toh, mudah kan? Sambil duduk nggak kuat, fa'ala jambin berbaring nggak mampu, famustalqiyan lumah-lumah. Loh gampang kan? Nggak mampu, fabil isyarah pakai isyarah. Udah mudah masih kamu permudah, kamu tinggalkan, nyonyor kamu. Lo akeh lho saiki sehari 5 waktu, sehari 5 kali dijadikan 5 hari sekali. Jangan dipermudah, Allah marahnya luar biasa. Contoh misalnya,
ana camat. Ya, rawuh mboten Pak Camat iki. Nah, ana camat. Wis udah urusan apapun sama Pak Bupati udah dipermudah. Udah dibikin mudah sama Pak Bupati, misalnya camat, kepala dinas, kepala OPD ngono wis urusan apapun sama Pak Bupati udah dibikin mudah. Lah kok masih dipermudah? Ya Pak, wajar kalau Pak Bupati marah. Kamu itu udah tak bikin mudah masih kamu permudah. Wis tak gampangke mbok kegampang. Wis mbok paham mbok ora ngene iki aku sedih aku ngomongi wong sing paham mboten? Ya karena ada loh yang dari tadi itu bukannya dengerin kata-kata aku malah terpesona memandang wajah aku. Ada, makanya ada. Pokoknya dia tuh pakai jilbab kembang-kembang. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes, Bu, sosial, ya iya itu muaranya ke situ semua. Makanya subhanallah, kita yang hadir di sini semuanya adalah orang-orang penting. Siapa bilang kalau surga itu monopoli satu profesi? Rungok nih. Sopo sing ngomong kalau surga itu haknya para ulama, para kiai saja? Itu surga itu monopoli satu profesi. Ndak, surga itu haknya siapapun yang penting takwa. Woi. Bukan hanya kiai, bunyai, ustadz, ustadzah. Ndak, surga juga haknya polisi, surga juga haknya bupati, surga juga haknya orang-orang kaya, pengusaha, siapapun berhak. Mulane dadi wong aja sok penting, merasa paling penting. Kayak saya misalnya, kita antem. Contoh, aku ki arep gawe contoh kok. Maksud saya gini loh, jadi orang itu jangan sok penting, jangan ngerasa paling penting. Misalnya saya ngerasa paling penting. Wah, acara ini yang paling penting saya, yang ditunggu-tunggu saya. Misalnya saya ngerasa paling penting. Coba misalnya, rungokno. Saya nggak akan seperti itu. Semua yang hadir di sini penting, yang di panggung penting, yang di bawah penting. Neng Mutinida MNC penting, MC penting, tukang syuting penting, tukang cong penting, semua penting. Saya nggak bisa membayangkan kalau saya ceramah sendirian di sini. Edan aku, ngono lho. Lah aku misalnya rumangsa, wah aku yang paling penting. Orang sekian banyak itu yang ditunggu-tunggu saya yang paling penting. Jajal ditinggal mulih karo jamaah. Mau taruh mana muka ini, gitu loh. Makanya semuanya penting. Ngapunten, terus saya rumongso, wah aku ceramah, wah aku ini paling penting. Maaf, saya merasa paling berjasa, saya merasa paling penting. Tugas saya menyebarkan ilmu kemana-mana, dakwah kemana-mana. Saya ngerasa paling penting, wah saya ini orang penting. Iki krungu petani, nesu petani nih. Ayo kae, Abah Hanza kae, kon ceramah gek jal, wetenge luwe kae jal kon ceramah kae. Apa ya iso bengok-bengok? Ayo leh ngelih ngono kae apa ya iso bengok-bengok? Lemes gak kari domblong. Kae iso ceramah iki ya mergo jasaku jere petani ngono. Ngopo? Lah wetenge wareg. Wareg mergo mangan sing dipangan sego saka beras, beras saka gabah, gabah saka pari, pari sing nandur petani. Ayo ora nek petani kaliren kae Abah Hanza. Lho terus sing dadi petani aja rumangsa paling penting. Ayo lah nek petani rumangsa paling penting, sepurane dokter sing krungu tersinggung. Ayo kowe petani nek gering kowe apa arep nguntal galengan kowe. Arep kerokan nganggo traktor. Wong sing mbok untal ya pil nggone dokter kok. Ayo, dokter rumangsa paling penting jarene dokter. Kuwi nek petani ora sehat gering kae, apa ya iso kerja? Lah nek lara sing diuntal galengan. Dokter sing paling penting jarene dokter. Lah dokter iki rumangsa paling penting nek wong ora sehat gering ora iso ngopo-ngopo. Lah krungu tentara. Nah tentarane ya tersinggung to. Tersinggung. Lah dokter iso kerja kuwi ya mergo negarane aman. Jajal nek ana penjajah kayak tentara-tentara apa arep mbok antemi kapsul. Mbok suntiki ngono apa? Kaya butuh ditembak. Ngono lho. Ya balike ngono kuwi. Nah, tentara ya dibales karo dokter. Lah nek tentara gering kowe ape ngulu granat. Kaya butuh pil.
Ngono lho, kabeh penting. Dadi anggota dewan aja rumangsa paling penting. Bisa duduk di kursi dewan ya mergo dipilih wong melarat-melarat ngene iki. Mulane lek wis dadi aja sampe nglalekke wong melarat-melarat ngene iki. Ora dipilih sing melarat-melarat, ora dadi anggota dewan. Ngono lho. Yalah senenge dibelani. Oh, pancene yo melarat tenan. Loh. Bupati aja rumangsa paling penting. Wah, Semarang sekarang aku bupatinya maju. Ora entuk dapat piala Adipura karena Semarang terkenal kotanya bersih. Kotanya bersih. Lah sing nyapu njumputi sampah bupati. Genah. Bupati men nampani pialane tok. Sing nyapu ya Sumini, Suminah, Ratemi. Sing kerja bakti kaya Pardi, Jumadi, Sukadi kuwi ngene bupati sing nampa piala. Ngene. Ceramah sing larangi model ngene iki. Lho sinten mawon ya kudu disentuh ngono lho maksude. Ngono lho, ya ora peduli mosok sing dituturi sing kene tok. Lha kan tak mulai awakku dhewe. Aku ya ora oleh rumangsa paling penting, ngono lho. Aku lagi nutuki bupati. Nah, bupati ra trimo ya karuane to. Kula kalih Pak Bupati niku wis sedulur. Nggih nate kowe tenan tak gue tak sampluki salon siji-siji ini. Beliau ini bareng haji bareng saya. Jadi 40 hari lebih kumpul bareng sama saya. Aku ngerkentekan duit yang njaluk wong kuwi. Apan kentekan nudut yo sing ngebosi wong kuwi. No, asale aku yo asale urung bupati kuwi sik wakil. Sono kono njaluk ndongake. No. Pak Bupati sabar kagungan ingon-ingon model ngeten iki jenengan nggih kedah sabar Pak Bupati. Niki resiko. Anggota dewan ki ra trimo pisan. Tak jak pitungan to nek ra trimo. DPR RI tak gojloki apa maneh DPRD. DPRD kabupaten ge anyaran pisan. Wis apa ngono ya. Ngene iki maknane kudu manfaat kanggo masyarakat. Ngono Mas. Ngene iki tak gojloki ya menawa nambahi sangu to piye ngono. Menawa. Biasane lek pengen barokah carane ngono kuwi biasane. Rambut sangone ya wis wong sangone DPRD paling tipis kok. Gaya penting disangone iki timbangane kuwi. Penting iki karo kuwi. Sampean meneng sampean. Loh, ini saya katakan apa? Bahwa ini semuanya penting. Makanya aku tahu angen-angen ngene, Pak. Aku ya kudu protes sajane. Yaumun wahidun min imamin adilin ya'dilu ibadata sittina sanah. Pemimpin yang adil, rungokno to? Pejabat yang adil, benar-benar adil, sehari nggak ngapa-ngapain, pokoknya dia adil dalam melaksanakan jabatannya. Lu kuwi ganjarane ngalahke tahajute kiai swidak tahun. Kayak kudu protes aku. Asli aku kudu protes asli. Arep tak protes kok dawuhe Kanjeng Nabi. Lek piye? Piye ndeke? Pak Bupati menjalankan jabatannya sebagai bupati dengan adil sehari saja. Lah iku pahalanya kayak tahajudnya Pak Yai 60 tahun coba. Lho nek ndelok iki ya wong sak Kabupaten Semarang sing mlebune swarga dhisik dhewe ya bupati. Senenge
Lho nggih to, lah sedina ibadah swidak taun. Lah nek 5 taun ketemu piro niku? Iki nek ndelok hadis iki. Sing mlebune swarga dhisik dhewe ya bupati. Lha terus kok iso ngono tak pikir. Lah kok iso ibadahe kiai swidak taun kalah karo uripe bupati sedina. Ternyata orang yang punya jabatan itu memegang kebijakan, bisa membawa pengaruh kepada banyak orang, membawa perubahan yang lebih baik kepada banyak orang. Ngapunten nggih. Saya ibadah itu belum tentu membawa perubahan kepada yang lain. Sik ora cetha sekan. Jenengan ibadah tahajud tiap malam itu nggak bisa membawa perubahan kepada yang lain kok. Sing apik ya jenengan tok. Mara tuamu wae ora terpengaruh oleh tahajudmu kok. Bojomu ya ora katut apik perkara tahajudmu. Tapi ketika Pak Bupati bikin kebijakan, apa itu misalnya raskin, bansos, atau misalnya bantuan untuk yatim atau beasiswa atau untuk guru-guru TPQ, loh, ini sekali Pak Bupati bikin kebijakan, manfaatnya untuk masyarakat sekabupaten Semarang. Nek bupati ini bener. Lho enggak kok. Ya Allah. Kowe kok iso mbok itungi barang ki le. Halo. Halo. Saya saja tak bikin contoh ya, enggak usah nyontokne wong liya. Kula niku ceramah ten pundi-pundi. Saya itu enggak merasakan perubahan orang-orang yang saya ceramai menjadi lebih baik. Enggak. Semakin banyak undangan saya, yang berubah malah saya sendiri. Mobilku tambah, pondokku dadi, gedung sekolahan bangunan. Lah iya, yang berubah ya saya sendiri kok. Menengon dan tak jelasne. Loh, nyatane aku iso nambah perluasan tanah pesantren, nambah lokal gedung pesantren, tampungan untuk santri-santri gratis tambah terus. Loh sekarang udah 2000 lebih kok. Coba tanahnya makin luas. Loh yang ngono kuwi. Adapun kamu, adapun Anda, emang gue pikirin. Mau berubah mau nggak berubah itu urusan Anda. Tugas saya kan cuma mengandani. Anda berubah nggak berubah, emang gue pikirin, bukan urusan gua. Tapi kalau seorang pejabat, maaf, pengaruhnya luar biasa. Saman eleng enggak? Ada seorang menteri pendidikan bikin kebijakan zonasi pendidikan. Ini yang merasakan dampaknya ya wong sak Indonesia. Sekolah harus di sekolahan yang terdekat. Gitu? Nggih napa mboten? Lho ki sing ngrasakno dampak iki wong sak Indonesia, zonasi pendidikan. Untung ora ana zonasi pernikahan. Harus kawin dengan tetangga terdekat. Padahal tonggone iki kebun binatang. Ayo. Piye jal? Aku sing paling mumet enek-enek zonasi pengajian. Harus ngundang mubalek terdekat Pak Bupati. Siapa ngomong rapayu? Tak demo to lek enek ngono. Zonasi pengajian barang enak-enak peraturannya pemerintah jan sembuh pokoknya Menteri Pendidikan siji iki enak kayak sampean saeleng kae mau diterapkan. Lah iki aku melok demo meh full day school, sekolah sehari penuh. Jadi bocah sekolah iki mulai jam 7 pagi sampai jam 5 sore. Lho iku sing geger guru-guru TPQ, guru-guru diniyah seluruh Indonesia. Dadi pengangguran lho. Lho, nek iki aku meh melu demo iki, untung nggak jadi diterapkan. Andaikan jadi diterapkan, aku mimpin demo. Lho kenapa? Lho wong anak-anak iki waktunya ngaji di TPQ diniyah itu sore. Kan?
Lah kalau sekolah itu dari pagi jam 7 sampai jam 5 sore, terus kapan anak-anak ngajinya? Padahal ngaji TPQ Diniyah ini untuk pembinaan moral, akhlakul karimah. Sehebat-hebatnya perekonomian, sekuat-kuatnya tentara dengan alat-alatnya yang canggih, kalau moral masyarakatnya bejat, hancur negeri ini. Dan itu dimulai dari anak-anak. Dari mana? TPQ Diniyah, ngaji di situ. Misalnya dibantah, lo nanti kan dikasih jam ngaji di sekolahan. Saya nggak menjamin kalau guru-guru yang ngajar di sekolah-sekolah formal apa nanti generasi kita. Aku pokoknya rasa setuju kapan full day school kuabeh, karena masyarakat kita mayoritas desa. Ya kalau di kota mungkin oke, mau diterapkan kayak gitu. Tapi lek nenggone desa kaya ono kene full day school. Maaf ya nak, mama nggak bisa jemput, mama masih tandur. Lah iya, papamu ngarit. Padahal kamu maksud mama itu kalau kamu pulang duhur nanti kan bisa bantuin mama mbeteti iwak kamu. Ini wis to rungokno to. Lah iki piye maksude? Lah nggih iki pentinge Pak, pentinge bekerja bersama-sama, bekerja sama, pentingnya ngono kuwi. Pejabat publik itu ternyata subhanallah. Rungokne. Woi, niki Mbah Yai, pangapunten Mbah Yai, ket mang urung dienggo contoh dhewe kok. Saiki enek bocah mendem berjamaah. Cah 20 lho, mendem kabeh. Sampai nyekek botol. Gelogok. Gelogok. Mbah Yai moro terus diareki, ora entuk mendem. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Kira-kira sing mendem bubar apa Mbah Yai diantem botol? Ya Mbah Yai diantem botol. Wong niku dudu wilayah Mbah Yai. Tapi nek sing moro Pak Kapolsek, nggawa anggota loro nae. Ayo, sing mendem tangkep, bubar lari tunggang langgang. Nggih napa mboten? Ngono kuwi pentinge. Sapa neh sing urung dienggo contoh ki? Lurah. Gak mesake lurah, modale urung balik. Wis mikir balik ke modal kok arep dipoyoki. Kapan-kapan nek diundang neh ganti lurah. Le, rungokke to. Iki pentingnya kebijakan. Di Jawa Timur itu pernah ada tempat yang sangat dikenal dunia, namanya Gang Waladhdallin. Loh, wargane jenengan ya do apal Pak Bupati. Ndoli kuwi. Ketoke kulino rono karo lurahe ketoke. Loh, goleki wargane. Le, rungokne to. Kae, Masya Allah, jumlah penjual sarang burung di situ. Bakul kroto, pakan manuk. Kuwi kroto kok soto. Kroto iki pakan manuk ning muti ora paham. Kuwi 17.000 lebih. Wah, aku ngerti datane langganan. Langganan ngisi ngaji. Lho kae nek malam Jumat kae. Sembo sak karepmu. Sampeyan tak critani, kiai sak Jawa Timur iki mumet kabeh. Bubar hizib apa-apa diwaca. Hizib Nasr, hizib Bahar, hizib Barak, wis tok kabeh diwaca. Allahumma Gang Doli bubar. Semakin diistighosai tambah rame. Jajal. Ayo. Ki kiai sing terkenal dongane ampuh ki le ndonga kejem, Bu. Kiai sing dongane ampuh Jawa Timur le ndonga kejem kuwi. Ya Allah, kula nyuwun kanthi sanget. Lonte-lonte ndoli niku Gusti.
Jenengan damel gudiken korengen sedaya Gusti. Gudiken korengen boroken sedaya. Lho didongake ngono tambah mulus-mulus njajal. Tapi begitu seorang wali kota waktu itu Bu Risma bikin perda. Ayo, Gandoli harus dibubarkan. Cukup dengan tanda tangan heret-heret karo setempel cetok selesai. Kebijakan seorang wali kota mengalahkan dongane kiai swidak tahun. Leh, ini kandhane kok. Ayo misalnya Semarang enten nggone ndi Semarang? Sunan Kuning Pak Bupati. Ayo Semarang kota niku nek kabupaten mboten enten nggih. Nek eneng tak mampir aku. Ya maksudnya ya sapa ngerti iso nginsapno siji loro ceramah. Lho, kuwi misale ya, misale no Semarang enten. Terus wis to saenenge Suriah kumpulno kabeh. Kon istighosah kon maca hizib ben bubar. 100 tahun ora ngarah hasil. Tapi nek tanda tangane Pak Bupati cetok selesai. Mulane pentingnya milih bupati sing apik ya ngono kuwi. Lha iki saiki nek bupatimu sok anyar misale ya, lho engko aturane anyar neh ngawiti neh cara nduduk sumur nurung metu sumbere nduduk meneh ngeduk meneh tambah ruwet mulane iki wae. Alah gayamu keplok gek biyen ora milih ngono kok. Kae le Pak Bupati kudu ngireng pinggir pager kae le Pak Bupati. Nika mbiyen ora milih jenengan nika. Tapi Pak Bupati iki lembah manah kabeh ya warga. Lah terus iya maksudnya ayo kuwi tak kei sarung kuwi ngadeg kuwi ha ngene mik ten mriku mawon mboten napa-napa napa minggah oh minggah ya wes. Anak-anak kalau mau tampil harus bagus, kalau nggak bagus aku nggak mau. Nah, top nggih tadi mriki kalih kula. Sapa bocah cilik sing arep munggah? Ayo iki, ayo. Bismillah, ayo. Ayo nak. Wes. Ora usah grogi. Ora imbang ning ngisore kaya ngono kok. Lho, ya wis ora apa-apa mangkane. Dek Ndang. Niki arep apa iki? Ngene wis. Wis iki sik. Iki engko anake wong sak Batur diunggahke kabeh iki engko. Hop dulu. Hop dulu. Jenengan lenggah riyen Pak, aku tak nggarap anak-anak sik. Nah, apunten nggih. Enak. Namanya siapa? Reva. Sing banter, nek gak banter tak suruh turun lagi yang keras. Namanya siapa? Reva. Neva. Yang nyuruh naik panggung siapa? Ibu. Lho ibuke ki ya ngono. Bocah semene wis digoleke pekayaan. Neva, ibu le ngomong piye ibu? Ngomong piye? Kono maju. Dikongkon napa kon maju? Pokoknya yang ditakoni abah mboten jawab mudhun melih. Yang lain tolong diem. Nanti kalau jenengan derek jawab itu ndak mencerdaskan. Padha karo bocah nggarap soal ujian sampean kei bocoran jawaban. Gak asik engko. Tolong jenengan diem. Kula ngertos kok jenengan pasti bisa jawab. Tapi sing tak tangletikan ini. Nifa, kamu kalau ditanya sama abah nggak mau jawab tak suruh turun lagi. Dah ini dulu kamu. Ayo. Kamu ucap salam dulu ning gone jamaah. Sing banter, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing apik kok selikum-selikum. Ayo, salam sing sae, ayo, salam sing apik. Assalamualaikum Kok assalamualaikum
Assalamualaikum ngono ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah, mic-nya dideketin ke mulut terus, nggak usah diturunkan. Pokoknya kalau ditanya sama Abah jawabnya harus cepet dan harus banter. Nek gak ngono, aku mau nyari anak yang tak-tek kayak aku, nggak suka anak yang lemot. Kamu namanya siapa? Tegar. Tegar. Nggih. Ya harus sesuai dengan namamu, kamu harus tegar. Alamat rumahmu mana? Gondang Batur. Oh, Gondang Batur, berarti kamu anak sini. Nggih. Batur. Nggih. Sekolahnya kamu kelas berapa? Kelas 4 SD apa MI? SD. Nanti kalau sudah lulus kelas 6 kamu melanjutkan milih SMP apa MTS? Mondok. Bener. Tenan. Tenan. Siap mondok? Siap. Jauh dari orang tua siap? Siap. Kirimannya telat siap? Siap. Gudiken siap? Siap. Tenan? Tenan. Ayo, kalau udah besar cita-citanya pengen jadi apa kamu? Kok pengen mondok? Kiai. Dek menang. Menang yang lain menang. Kamu kalau pengen jadi kiai harusnya kamu datang ke pengajian pakai sarung, pakai peci. Orang ini iki. Nggih. Iki kaya apa? Kaya wong ngoyak layangan pedhot. Saman mrene kalih sinten, Nak? Kalih Mbak. Kalih Mbak. Nggih. Endi mbake? Nika. Oh, nika mbake sampean. Sing nika terus ayahe sampean gak teko? Mboten. Nondi ayahe kok gak? Kerja. Kerja apa ayahe? Kuli. Maksudnya kerja napa nderek ten bangunan nggih. Nggih. Ibuke budal ngaji mboten ibuke? Mboten. Ten pundi ibuke? Teng mriki. Ten mriki niku ten pundi? Ten griya. Teng griya. Ngopo kok gak melu ngaji ibuke? Mboten retos. Mboten ngertos. Ya wis. Aku ya ora ngerti. Sampeyan kenal Pak Lurah Batur mboten? Kenal. Namine sinten? Pak Radik. Wonge sing ndi? Sing nika. Oh ya berarti familiar Pak Radik. Bagus apa ora wonge? Bagus. Siap-siap duwike. Wis to meneng to iki meneng to kowe iki kok. Sik meneng. Nak, sampean tadi kok ngacung-ngacung ngene, ngacung-ngacung kepengin apa sampean? Sarung kalih duit. Coba yang lain diem, sampean nggak usah melu jawab. Nah, kuwi syarat ana syarate. Sampean berarti kulino nonton ning TikTok sing dinaikkan sama Abah terus dijak ngobrol dikasih sarung sama duit ya toh. Nggih. Nah, mergo nonton TikTok, nonton YouTube ya toh. Nggih. Nah, kuwi kudu tampil sik. Nggih. Pidato, sholawat, qori, nyanyi, pilih ndi? Selawatan. Sholawat, kudu penak. Ora oleh alamate, ora oleh Sunan Gresik. Moh aku nek alamate Sunan Gresik, wis umum. Kudu liyane. Ayo. Sholatullah salamullah. Ya bener bener. Bener terus. Alayasin. Ala toha sik. Ala toha Rasulillah. Sholatu wassalamu alayasin habibillah. Alayasin habibillah. Saman pengen dadi kiai? Nggih. Ora pengen dadi lurah? Mboten. Meneng liyane. Kena apa ora pengen dadi lurah? Mboten napa-napa. Ya kudu ana alasane to. Kena apa pengen dadi kiai? Milih kiai atau milih dadi lurah? Kiai. Enak ndi dadi kiai karo lurah? Kiai. Enake apa? Bayarannya oke. Saman kok ngerti nek bayarane oke? Disewa. Disewa. Mbok anggap salon ngono apa? Liyane meneng. Saman orang milih lurah berarti lurah iki ora enak. Ora enake apa dadi lurah? Ayo. Kudu jawab, nek ora jawab ora tak paringi. Kerja terus. Kerja apa kerjane? Kantor. Ya kan penak kerja ning kantor adem karek lungguh ngene tok. Lho ya to. Nggih. Ya sekolah sing tenanan. Nggih. Ya kono salim ambek Pak Lurah sik.
Engko nek diparingi dhuwit ya ditampani, ora diparingi ya wis ben. Mulane ra tak poyoki ben kalong duwike. Wis. Wong tampilanmu mek ngono oleh duit akeh. Pokean. Wek, kamu nggak dapat wong kamu ditanya nggak gelem ngomong kok. Ngene, sarung apa ora? Nggih. Sarungnya sapa apa? Gajah duduk. Medun. Oh, malah nyebut merek liya. Kamu namanya siapa? Ilham. Ilham. Rumahnya mana Ilham? Batur. Oh, Batur juga. Sekolahnya kelas berapa? 5. Kelas 5. SD apa MI? MI. MI. Kenapa kamu kok milih MI gak milih SD? Menurut ayah. Oh, nurut ayah. Ayah namanya siapa? Suyanto Yidin. Siapa? Suyanto Yidin. Suyanto Yidin. Ayah sekarang di mana? Di rumah. Di rumah. Ayah yang milihkan sekolah kamu. Iya. Ibu di mana sekarang? Hah? Udah nggak ada. Oh, ibu udah nggak ada, nggak apa-apa. Nah, sama. Abah juga. Abah dulu malah kelas 2. Ibu udah nggak ada. Oh, kamu kuat, kamu hebat. Oh, kamu mau dicetak Allah jadi orang hebat. Ibunya nggak ada, kamu kelas berapa? 3. Oh, kelas 3. Abah dulu masih kelas 2 malah ditinggal ibu. Makanya saya jadi ngene. Nah, nanti kalau udah lulus kelas 6, kamu milih melanjutkan kemana nak? MTS. MTS. Nggak mondok kamu? Duh. Kok nggak mondok kenapa? Mau nerus. Hah? Nerus kayak aja. Ya neruske kan sambil mondok kan bisa sekolah MTS, di pondok ada sekolah MTS. Hah? Di MTS aja. Lah iya, sekolah MTS sambil mondok nak biar bisa ngaji. Ya? Kamu mau tampil apa? Selawatan apa ngaji apa pidato apa? Selawat. Selawat. Ayo selawatan, sung banter tapi. Ayo, hadap sana, ayo selawatan. Selawat apa? Lo terserah. Iki sing ngunggahne sapa to iki mau? Ayo. Rabbi yolak taha minun fil tiram. Sebentar, lafadznya salah dikit-dikit nggak apa-apa, memang masih anak-anak. Ayo terus, nada bil ya muta antal amin. Ayo sekarang refnya. Lamar taqa baital mamur sallaiman Diulang, lamar tekone. lamar taqa baital mamur sallaiman waqatana birrabi bayil jalil al-bayil jalil. Kamu suaranya bagus. Siapa tadi panggilannya? Ilham. Wilham. Bagus kamu suaranya. Timbangannya mau. Siapa mau jenenge? Siapa? Tegar tiwasan teko ngisor tak jonjong-jonjong. Kon dhuwur enduweh.
tegar. Ini keren, ini seneng aku. Kamu selain sholawatan itu masih bisa lagi? Enak-enak suara. Azan bisa nggak azan? Nah, ya belum. Ini nanti kalau kamu belajar terus, diasah terus suaranya. Terus refnya sesudah lamar tako itu bisa nggak? Inrumta bisa. Ayo. Imrun ta'an tadabilhun yauma zihan yauma zihan Imrun ta'an tadabilhun yauma zihan yauma zihan salli ala Bahil anwar al-bahil jalim al-bahil jalim Rabbi khalaq taminun fihi ihtiram fil tiram nadahu ilya Mukhtar antar amin antar amin. Tepuk tangan ngene nang mondok nang nanti kamu mondok di tempatnya apa lo gratis nggak usah bayar mondok ya. Kamu takut nggak ada yang biayai? Udah mondok di tempatnya apa gratis, sak sekolahnya gratis, sekolah MTS-nya gratis, mondoknya gratis, kitabnya gratis, seragamnya gratis. Ya, mondok ya nanti ya. Salam sama Pak Bupati. Kamu tahu Pak Bupati ini? Pak Bupati. Yes. Pak Kapolsek, Masya Allah. Yatim Pak Kapolsek. Ini yatim. Yo. Loh Mbah Yai nggih maringi, Mbah Yai Masya Allah. Masya Allah Mbah Yai lo maringi aku sing urung. Masya Allah. Mbah Yai lo diparingi Mbah Yai Masya Allah lo. Ini Pak Lurah sik, Pak DPR. Kuwi Pak Camat iki lho. Weh, Bu DPR kae. DPR masuk kalong 100 kok ayem-ayeman. Ini barokah anak yatim Bu DPR. Bon. Sini. Ini Pak Camat. Masya Allah. Hati kok. Enak. Ayo didongake Pak Bupati pertama, matur suwun Pak Bupati, didongake mugi-mugi terpilih jadi bupati melih. Ayo didongake. Amin. Loh kok amin? Kamu yang mendoakan, matur suwun Pak Bupati iki ayo. Makasih Pak Bupati. Terima kasih Pak Bupati, semoga panjang umur, sehat walafiat, terpilih jadi bupati lagi, bupati lagi, rezekinya melimpah, ibadahnya istiqomah. Wes ganti sapa kuwi sing mbok dongake ngono. Sapa neh? Mbah Yai pun sedaya nggih didongake sedaya nggih. Sedaya didongake. Entuk akeh ngono. Mosok Abah gak diparingi. Iki maklare iki. Duit. Mosok maklar mek 5.000. Masya. Kamu minta sarung apa enggak? Minta. Sarungnya siapa apa? Mangga. Nah, ini bener. Ora kaya Tegar. Bokongmu duduk kuwi.
Kamu kata-kata untuk sarung mangga dulu. Ayo, sarung mangga. Gampang toh. Sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Kan bisa. Ayo. Piye, ayo. Aja. Ya, pokoknya piye kata-katamu. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga enak dipakai. Ngono sing banter. Sarung mangga enak dipakai. Enak juga dipelorot. Nah, ngono wis.